Hafiz Multimedia. Tinggon kunggulei bota-bote kepengen ketemu natian nadoh tak parani mung nuruti karepe ngati moga dia cik. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe bakal gondeli hae hae yeah. Iki dalan Pak Nek Mas. Piye? Dalan. Pindah rono neh. Ya rono ngendi? Ya pindah rene. Ngapunten nggih Pak, sithik dang ripik roto nggih. Alon-alon nek kesandung. Ah, penyanyi kok ya. Alon-alon. Mangga. Kaya ngene lelakonku biar apa kaya bote kepengen ketemu natian nadoh tak parani mong nuruti karepe ngati wih.
yena panceni ora tresno mbok yo kondo kondo sing ojo kewe keluati aku ora bakal gondeli hae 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 stay poro tamu nembiantu sugoto dahar saking pramulati no pun lajeng akan langgami pun kersani gini pun dedaharan rahab ngeten mangga lajeng gini ki jih mangga kaya ngene.